dalu menikor ingin menikor tasakuran tasakuran wontenipun grebek agung tuk unjar rake pikat kalih merti bumi di samudal. Tujuan utama ingin menikor pertama melestarikan dari kepada kebudayaan kita, yang kedua menyatukan persepsi tujuan daripada warga masyarakat Desa Mudal agar bisa bersatu padu, saling mengisi, saling asih soho gawe guyupi warga Desa Mudal tercinta menika. Dados tradisi ngaten menika kula nyuwun setiap tahun pun wontenaken kegiatan mangaten menika raos sujud syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Pun prisani sareng-sareng ringgit budal semalam suntuk kanthi lampahan pendowo kumpul. Kenapa kita memberikan sejarah itu, lakon itu, agar semua warga masyarakat kita bersama-sama bersatu padu. Oke? Matur nuwun. Kita akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salajengipun dumateng panjenipun Bapak Ki Dalang Ki Bayu Kito Gati kula diraken jengkar saking Parengdahan nampi gunungan Pratondo murwakani pagelaran wayang Sedalu Natas. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Kepala Desa menyerahkan gunungan dumateng Bapak Ki Bayu Kito Gati. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Sugeng dalu sugeng hampir sani. Bilahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangannya mana? We'll be right back.
Warno ketika sintru koyo bangun kesaputi tebu moyo-moyo gumpono ceto gumlaring jagat keng kepekan marang pakar timak siap koyo jagat nganti jaman kiamat ewa semono Gusti wis paring pilih suruh diro jaya nengat lebur diri panas tuh. Awasi, awas tahun, kudu urip upek
setahun. Niki mung kurang sedih dulu, dikuat-kuat. Lompo sabar, kau matur kau yang ngotot. Dorongan kau dan sama kemapan ono alam antoro. Papan niki tutu papan, wong web tutu papan, wong mati niki papan nih, wong nunggu pasti. Moga keparawannya. Niki wis dadi sanjiting jagat, wis dadi pewadi ning lelakon. Enget nalika Ndara Puntadewa isih wujud nang jabang bayi. Umur 7 sasi dipitoni awit ing kono nang jabang bayi. Niku lagi dipondi utawa ditari dening ana ikat pamomongi. Kira-kira satu tuh kita ambil marcopo dua pola, usah nonton. Umur bolong sasi bulan jabat bayi mandek, tanpa bah langsung awet ekono bulan jabat bayi. Niku lagi melimpah. Kira-kira satu tuh kita oleh marcopo dua pola. Nek gelem tuh kita kudu gelem ngadepi lelakon rong perkoro bunga susah loro kepenak. Mati karo urip. Niku pun dadi sandangan menungso. Niku pun dadi keprabone kita. Wusana umur 9 sasi kula jabat bayi. Uyak langsing gunggala gini. Niku pratandha nek paduka wis gelem nampa panandhang jagat sing rong perkara niku wau. Nopo sababe paduka gelem lair wis gelem ngadepi lelakon rong perkara niki paduka sajake ora kuat nopo panandhang jagat kakang Sumat kula garpu niki rebab kula. Do you?